Thank you.
Hargo Budoyo. Lagoke langsung ya Mas ya. Semoga Hargo Budoyo 321.
Yes, tunggal lagu ngimpi sareng Hargo Budoyo. Cek aduh lagi Mas Is. Cek dadah. Thank you.
ditarik piro iki mau, Mas? Telu. Halo, njaluk dipecuti kok ya. Nek gak meli apa nek lek. Nggih. Okay. Meneh, meneh, meneh. Gak meli. Yo, jiro lu. Nah, nggih. Nah, kira-kira ki watekan. Ah. Nggih. Kapok ora wis saiki. Ya, meneh ora? Ah, meneh kok. Ya. Meneh jiro. Ah. Nggih. Sikile-sikile. Ah. Nggih. Yo. Nggih. Meneh ora? Meneh lho Mas Is. Meneh kok. Mantap saiki yo. Yo, jiro lu. Ora lara. Meneh. Ora lara. Ya. Ya, saiki lagune apa, Mas? Wabila sange para pamirsa ngersakaken lagu semoga saged sesambetan kalian. Kula sak rencang. Makarya sesarengan Giong Audio Sound System. Aduh, kaya pas sarapan lho pas tak sebut iki. Monggo, Mas, disekecake. Ya. Ninggal kan terus nanti. Yo. Ayo, Mas.
katresnan. Ki mau mlayoni apa ya, Mas Klik? Kayak semaur. Saya nyekel mic Mas sing endi ora? Tang bintang. Gue gek dondendo kanca-kancamu sing main kambing hitam iki lho. Mangkani Mas. Latihan gerong ape-ape biasanya biogo nih orang gelom gerong tak potong 5,000. Mangkani Mas Katresna. Jangan lupa
yo. Yo!
Yes, nah saya ini sembuh kena. Sembuh. Yes, mari.